Ulun Basuki Langgeng. Duh, para luhur luhur ingkang wonten bumi Nuswantara. Kuda di samangke sedaya putra bumi Nuswantara anginipun gelar wedar hayuning penataran. Kang wonten candi Palah Penataran. Kanti dungo sopangestu dumateng poro luhur ingkang sang ngaluhur. Sedaya putra wayah namung nyuwun widi pangestu dumateng poro luhur ingkang sang luhur. Mugia tansah peparing kanugrahanipun dumateng sedaya putra wayah. Koto paraga kang piniji anyari rani tari wah yuning langit sejati kinares ora peng tumati sanadyanto taksih alit parandene punika kang piniji jalaran tari wahyuning langit datan saged dipun pangarsani dumateng sok sinteno kajawi paraga ingkang teksih hanyandang suci ingkang taksih sukle wijiling tari wahyuning langit pinangka pratandha tumuruning wahyu kadewatan yang Badara Siwa tumedhak tumuruning Madyapada kairing dewa Deapsara Apsari miyang Parawasu Witra Witri
asung pangasta wuji prih rahayuning Suswanto gelaring upacara simakrama weda nusantara wedar ayuning penataran karya memayu ayuning jagat wis kagelar dening para kula wangsa dharma ingkang tansah metu mestuti dumateng pepoyaning kautaman. Lamun to saged kawiyos sing lisan sang paraga mangesti puja dumateng Bathara ingkang resa rahayuning jagat wis purna risamangke.